Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illah wa liridha'ir rasul wa li ijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa li kulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafiina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wal ulama wal awliya qarrabina sahabati wa tabi khususan sultanul awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sultanul awliya Syekh Abil Hasan Asyadili wa usulihima furu'ihima wa ahli silsilatihima talamidihima wa ila hadrati Sayyidina Khidir Sayyidina Ilyas Sayyidina Imran Sayyidina Ukasah Sayyidina Wasul Qurni wa Ibrahim bin Adham Sayyulillahi wa lahumul Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Thumma ila ruhi jami'il qubur minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat min masyariqil ardi wa magharibiha barriha bahriha khususan aba'ana wa ummahatina wa ajdadana wa jaddatina wa limasyayikhina wa musyirina musyaratina wa olatina wa olatatina wa dhurrina dhurriyatina akhwanina wa akhwatina wa liman na'akum alaina Allahumma gfir lahum warhamhum wa afihim wa afanhum syai'ulillahi wa lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwal rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله
إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد dumateng sedherek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga kita sedaya diberkahi lan dirahmati Allah. Dipun paring ana kekiyatan lahir lan batin, dipun paring ana tambah anggenipun ibadah lan taat, dipun paring ana saged istiqomah anggenipun ibadah ngantos mangke pungkasan kita sedaya dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Para sedherek kakung putri nyuwun pangapunten kula tak hitung pun 8 Selasa ora munggah. Mula wonten kesempatan menika kula arep cerita hadis Kanjeng Nabi tak nggo ngandhani awak kula dhewe. Kula buka hadis Kanjeng Nabi ngendikaaken bab asal kedadeane menungso. Dados Gusti Allah ndadekake menungso ngendikane nang Al-Qur'an waladzi khalaqalakum min tinin. Gusti Allah ndadekake menungso kuwi digawe asal saka bahan baku lemah. Lah terus salbane kuwi digawe bahan baku saka nutfah. Namung perinciane menungso sing digawe saka bahan baku lemah namung Nabi Adam piyambak. Nabi Adam niku digawe dening Allah asal saka lemah. Dadi lek jiko lemah niku lak werna-werna lemah ki ana sing rupane ireng, ana sing rada abang, ana sing rada kuning, ana sing rada putih. Niku dijiku dadekke siji. Terus dititahke dadi Nabi Adam. Sawise Nabi Adam menika dipun titahaken Allah, dipapake nang swarga. Wah tekan swarga karo malaikat jak mubeng-mubeng sak ambane swarga.
nang swarga niku kabeh barang-barange serwa apik, pandang pangane apik, papan panggonane apik. Mandang wis lebar rampung jak mubang-mubeng karo malaikat, gogok leren Nabi Adam mikir ayo ya. Papano apik, pangan apik, enak-enak nek dhewe iki ya meso. Nggih napa mboten? Anjajal mangan dhewe. Engko nek omong ya dhewe. Omong nek dhewe lah ora wong waras to niku. Guyu ya. Akhiripun Gusti Allah lajeng ngersakaken Nabi Adam menika tilem. Mandang wis kesel tilem. Sareng tilem Allah dawuhaken malaikat. Malaikat dalem kuwi balung iga sebelah kiwa WE Nabi Adam kuwi lolosen siji. Dadi balung iga niki dilolos tunggal. Kagem napa Gusti arep tak gawe makhluk wedok sing calon didadekake bojone Adam. Jadi akhir dilolos terus digawe karo Allah lewat malaikat sing arep duati wah masyaallah ayune ulung-ulung. Mandang wis dadi Dewi Hawa niku nggogok nang pinggire Nabi Adam. Nabi Adam ngelilir ora wong wedok ayu ngono terus arek gerayang. Jajal aku tak takon karo bapak-bapak sejak gerayang sik lanang mau wedok. Nggih ta nggih? Mandang Nabi Adam ora wong wedok ayu tangane gerayang disetop karo Allah. Mah aja kesusu Adam. Hatta tu adialah mah. Bayar mas kawin ora teko ngemak-ngemek. Lah terus Nabi Adam matur, "Mes kawine napa Gusti?" Gusti Allah ngendika, "Antusollia ala Muhammadin." Boleh bayar mas kawin karo dhewe awakku maca selawat katur Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi dereng wonten niku. Ning nure Kanjeng Nabi dititakake Allah niku 2000 tahun sadurunge Nabi Adam digawe. Dadi tuwa nure Nabi Muhammad. Nure Nabi Muhammad kurang 2000 tahun Nabi Adam digawe niku sampun wonten. Mula nure asmane Kanjeng Nabi Muhammad dijejirke karo asmane Gusti. Mula nek wong dikir iku la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Baru mesti hati Nabi Adam terus maca selawat Allahumma sholli ala sayyidina terus dinikahke. Lah niku asal-asale menungso ngoten niku. Nabi Adam digawe sekolah ndut, nek wong wedok digawe Dewi Hawa saka balung igane wong lanang. Mula wong lanang kabeh iki balung igane kewa karo tangan ki mesti akeh sing tengen kacek siji. Sing ora ngandel jajal ki. Oke. Kan niki sing setunggal pandhuwun pendhet digawe bojo niki. Lah sak sampunipun menika saking turun-turunane Nabi Adam lan Dewi Hawa niki digawe dening Allah asal saka bahan baku nutfah. Nutfah niku napa? Mani. Manine wong lanang sing didelehke nang rahime wong wedok. Ah niku cara ngendikane Kanjeng Nabi. Allah nitake menungso kula sampean anak turun Nabi Adam prosesnya panjang. Wong lanang kumpul karo wong wedok, gletake mani nang rahim. Niku cara tuntunan agama gletake mani nang rahime wong wedok niku ana werna loro. Ana sing nganggo dalan halal, ana sing nganggo dalan sing dalan halal sadurunge gletake niki liwat jalur pernikahan. Nikahan dhisik, nek wis nikahan yo kamare kono iki yo deleh. Niku sing halal.
Ana sing dalan haram. Le kumpul mau liwat kumpul kebo. Aku tak takon Kang, kumpul kebo karo kebo kumpul iki apa endi? Apa endi? Apa kebo kumpul ya Kang ya? Anak kumpul kebo niku nek engko dadi anak ngrepotke masyarakat kok. Nggih napa mboten? Tangga teparu do alok mandang tekan kelurahan njaluk surat kelahiran. Badhe nyuwun surat kelahiran Pak Lurah kanggo sapa anak kula lanang apa wedok jaler jenenge sapa Muhammad Bejo. Lahirnya kapan tanggal 1 Januari. Mbokne sapa kula Maryam. Bapakne iki kok bapakne ora ngerti. Niki repote teng mriku niku. Leres. Lah sakwise manine wong lanang didokok nang rahime wong wedok. Apa kuwi liwat jalur halal apa liwat jalur haram? Gusti Allah terus ndadek dawuh malaikat. Malaikat dalem Gusti. Kae manine si fulan lanang sing didokok nang nggon rahime fulanah wedok. Kae kono mok urusen terus pundi cara jenengan ya didek pinten dinten Gusti 40 dina. Terus karo malaikat mani nang jero wetenganmu didek krasa ora yu ora krasa wong sing didek malaikat. Mandang 40 dina dudek akhirnya tep 40 dina mani iki malih rupa dadi getih kempel. Malaikat matur karo Gusti Allah. Gusti menika ampun kawan dasa dinten, samenika sampun dados getih kempel lajeng dipun napakaken Gusti. Dudek meneh. Pinten dinten 40 dina meneh. Karo malaikat dudek meneh 40 dina. Mandang genepek 40 dina jadi 80 dina ya kan. Niku malih rupa. Getih kempel mau dadi daging kempel. Ya kaya daging sapi lah itu kempel. Malaikat matur karo Allah. Gusti menika sampun dados daging kempel lajeng kados pundi Gusti? Dibentuk napa? Bentuk wong. Nika temponipun pinten dinten 40 dina. Daging kempel karo malaikat dibentuk wong. Bae 40 dina suwe niku wong daging kok daging sapi sing didol nang pasar kae. Lah ya saka dhuwur kene dikempel-kempel daging ndas. Misor ndas iki ditekek rada kenceng. Dadi gulu. Terus ngisor gulu iki diamplek-amplek kan dadi awak. Harus mandang wis dadi bleger menungso. Malaikat matur, Gusti niki badhe didadosaken menungso lanang napa menungso wedok. Niku kersane Allah. Nek Allah ngendika dadekke menungso wedok, oh nggih. Malaikat golek pemes. Terus disuwek. Niku nek ngendika dadekke wedok. Nek malaikat matur badhe dadosaken menungso lanang napa wedok Gusti? Lanang. Karo malaikat terus deneng-eneng. Terus metu loncenge. Niku lho ana nyawane Kang. Wis dadi bleger menungso, wis cetha lanang wedoke, awit saka mani diglethake tekan wujud niku wau suwene 120 dina. Dadi patang malaikat dijauhi karo Gusti Allah. Malaikat dalem. Saiki menungso sing kok bentuk wis dadi wis cetha lanang wedoke mok eleh ana nyawa. Kondhele napa? Ning sadurunge ditempleki nyawa, menungso iki mau dijanji sik 4 perkara.
dipun janji menapa Gusti? Sing nomor 1 dijanji patine. Menungso ki urip mesti bakal mati. Ora ana menungso mrungsumi. Dijanji. Ping pindho dijanji rezekine. Dadi menungso iki lagi urip ora nyambut gawe, anggere jek urip tetep direjekeni. Ngandel nang mboten. Waras utawa lara. Malah nek lara ki rezeki teko dhewe kok. Nggih napa mboten? Ora nek sampean kepengin rezekine teko dhewe. Selagine ora mati kok direjekeni. Ditados mboten. Nomor 3 janjinen bejo cilakane. Dadi wong urip ki ora sakjege kok seneng terus. Bejo mboten. Kadang bejo, kadang seneng, kadang di duit, kadang saiki pas di duit pas ora. Niki menungso wis dijanji kok. Dadi kadang lara, kadang waras. Sing nomor 4 kawulaku iki mau kok janjinen swarga lan nerakane. Mula nang Al-Qur'an dingendikake fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Saperangan menungso dipapakake nang swarga dening Allah, saperangan menungso dipapake nang. Dadi menungso ora kabeh sok manggon swarga ora. Ning ya ora kabeh manggon neraka ora. Bagian nang swarga, sebagian nang njur kira-kira sampean arek milih bagian sing. Milih sing pundi, Kang? Milih swarga. Terus keling ngaji. Terus keling ibadah. Angger ibadah terus ngaji terus tekan mati panjenengan arep dipapake nang swarga. Allahumma amin. Lah gampang ta ya, Kang ya? Ane arek kepengin nampan neraka, leren nek ngaji. Nek salat barang prei. Ya modal ora diseret nang neraka tak delok. Lho niki Allah. Sakwise dijanji 4 perkara, pati, rezeki, bejo cilaka, swarga. Terus gek templeki nyawa, plek. Mula bayi nang wetengan kuwi isane obah anggere wis ngancik umur 5 sasi. Niku mengke obah tok urung apa-apa. Cara tangane ya mengke ngono tok. Ora ana bayi umur 4 sasi kok obah urung kaya nyawa kok. Dadi lek obahe mlayak ngancik umur 5 sasi. Leres napa mboten yu? Sampeyan lah wis tau meteng to. Lha iki wong itu ngerti nek ora ngerti ora nglakoni. Nggih mboten? Terus nang pertengahan iki mau bayi kuwi ana mangsane. Cara ngendikane Imam Syafi'i, urip nang alam arwah, urip nang alam wetengan kuwi menungso kuwi werna-werna. Sithik-sithike urip nang alam wetengan kuwi 6 wulan. Nek nang wetengan iki kurang saka 6 wulan metu angel uripe. Leres mboten? Ana bayi kok 5 sasi kok metu ora kena darep-arep uripe. Nek 6 sasi ki ae rada angel wong semang didang barang kok. Nggih ta? Dadi paling sithik menungso niku urip nang jerone wetengane mbokne nang alam arwah niku 6. Paling suwe nang alam arwah 4 tahun. Imam Syafi'i ini nang wetengane ibune 4 tahun ya. Imam Syafi'i 4 tahun. Mula panjenenganipun mandang lahir umur 12 tahun niku wis apal Quran ngenyes pisan. Imam Syafi'i ini 4 tahun nang wetengan. Nek sing rata-rata sing umum urip nang alam arwah kuwi menungso kuwi 9 sasi punjul 10 dina. Niku sing leres. Ampun.
nek wis tekan mangsane terus Gusti Allah ndhawuhi malaikat nang Quran lak dingendikake wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Gusti Allah nglahirake kowe kabeh saka wetenge mbokmu kuwi kowe ora ngerti apa-apa. Padahal anggotane komplit. Kuping wis ana ning urung iso ngrungokne. Mripat wis ana urung iso weruh. Irung wis ana urung iso ngambu. Cangkem wis ana urung iso ngomong. Tangan wis ana urung iso nabok. Sikil wis ana urung iso mancal. Niku nalika metu saka wetenge ora ngerti apa-apa. Kula tau ditakoni wong, "Hikmahe napa Mbah Kyai? Bayi lahir kok ora ngerti apa-apa, wong wis enten napa-napane, wis ana atine barang." Ayo tak jawab. Wong aku biyen ora warai karo kiyaine kok. Aku lek jawab yo, kuwi nek cara aku hikmahe kanggo nutupi cacate mbokne aku. Lah kok ngoten jajal sampean pikir. Nek bayi iki atine iso angen-angen pel saka jero, mripat lek awas pel saka jero, irung lek iso ngambu pel saka jero, metu ditakoni mesti ngerti kok. Kowe lek metu tunggu di kono kae. Jalane kok ngopo lah jam 9. Ambune kok ngopo aku ora enak. Iki nek apa mengerti pel saka jero. Mula Allah ngendika la ta'lamuna syai'a kowe kabeh metu saka kula garwane ibu kabeh wis komplit ning ora ngerti apa. Lah kula tak balikke ning awakku. Dadi sadurunge ditempleki nyawa niku kula niki lek lara pirang-pirang dina barang iki ya wis ana tulisane pel biyen kula lara niku ya tak balikke nyang Allah. Aku ora ngresula, ora ngundat-undat Allah. Ya mbok menawa pancen iki pancen tulisane aku nalika biyen kek didadekake Allah nang jero wetengan wis ditulis sok kowe tekan umur 70 punjul kuwi kowe gering rada suwe. Lek ora ngaji Selasan 8 Selasa niku kok tulisane. Ya. Niki kula sadar. Mula sakniki alhamdulillah kula dina niki pancen merlokake saka angan-angan kula niku sak kangen kepengin ketemu sampean kabeh kan. Nang omah niku masyaallah. Cok mbayang-bayangke haya wong sing do ngaji keganjarane ugi aku nang kene kok ora oleh apa-apa. Lah mula kala wau dalu kula niki ya donga karo Allah muga-muga sesuk paring ngono kuat tak melu Selasan ora ketung sedelo. Wong kula niki sang terakhir niki kalih dokter Trogorjo Semarang. Kula lek presan nang dokter Trogorjo lak pun awit wulan Juli. Ngantos dugi Desember. Terus terakhir niki kalih dokter Trogorjo kula dipindah lek presan kon nang Ken Saras Ungaran. Nah terus tengah dokter Ken Saras kula dipasrahke karo dokter Subianto dipasrahke dokter Ken Saras niku namine dokter Eko niku wis tuwa. Nah terus kula pindah lek kontrol nang Ken Saras. Sing terakhir menika keputusane dokter Ken Saras kula dipun obati cara sinar laser. Kula niki tasih mengalami sinar laser setunggal wulan dur pendak dina, Pak. Monggo gek nembe pikantuk kaping sekawan. Mula kula niki mangke ngaji njaluk dhisik, lebar niki kula medhun terus mangkat teng Semarang. Kula bendina iki nang Semarang dadi nglencer terus. Setunggal wulan. Niki tasih dipun obati nganggo laser. Mula nggih kula nyuwun pendonga dhateng panjenengan sedaya. Muga-muga kula lek diuji karo Allah
paring ana ati sing ridho ingkang ing tembe kula dipun paringi saged waras sehat saged sareng-sareng panjenengan nderekaken pengajian nggih wong kadang-kadang wis nemen niku kula niku lek mikir jare urip ora ngoten nggih ya mikir kok wong pancen nek tak delok umure ngoten nggih dereng kathah kula niku gek swidak kok kula punjul 18 Anek lahiran kula niku lahiran tahun 47. Kula niku lahir ngendikane Biyung bebarengan karo Pak Fadil dicekel Wondo Gunung Nusa Kambangan. Niku tahun 47, tahun 47. Nah terus kula pas arek dipuputi Pak Fadil dicekel Wondo Gunung Nusa Kambangan. Bapak wis nyembelih wedhus barang ora sida berjanjenan berkate dikirim-kirimke mergo desa Geger niku umplan. Niku lahir kula. Ning mandang tahun 97 kula niki njaluk KTP. Carike mbiyen jamane Pak Warto sing saka Krincing kae. Terus ditakoni jenengan iki lahiran tahun pira, Dik? Nek gendikane Biyung aku lahirane nek tanggale ora ngandhake ming wulan September taune 47. Kuwi Biyung ngomong. Terus pacare Warto sanjang. Dek aja digawe 47 ndak geles tuwa. Sampeyan tak gawe 20 Desember 49 wae. Terus teng KTP kula niku lahirane ngene iki. Tahun 49 niku sing gawe pacare Warto. Paham ya? Rasa niki hitunganipun kula niku nggih pun ngancik 7 Mula ya donga dinunga awake dhewe sing wis do usia sepuh paringana bisa istiqomah. Amin. Ngaji diparingi pas bisa tutup nganti tekan pungkasane paringana pungkasan husnul. Bapak Ibu mekaten ki mawon rumiyin kula niki lek medhun lek arek lunga nang Semarang. Nggih, mangke kersane diteruske anak kula. Pak Suam nggih ora nang omah. Nembe kondangan bisane teng Ciamis. Mriko nembe kagungan kersa bisane Ciamis. Tindak kala wingi niku mangculipun mbok menawi mangke dalu. Mila muga-muga kabeh diparingana oleh ridane Gusti. Wis pisan malih donga dinunga Pak Bu. Muga-muga awake dhewe nek ngaji diparingana tutup bisa hasil ilmu sing manfaat tur barokah kena pisan sak mangsa-mangsa awake dhewe ditimbali ngadeg sowan Gusti Allah paringana husnul khotimah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo diteruske ngaji kalian anak kula nggih.